Al-ibriz itu maknane niku الذهب الخالص, emas yang murni. Kulo baca banyak al-ibriz, juga baca banyak al-iklil, juga baca banyak terjemahan Kemenag, juga hampir rata-rata terjemah yang ditulis kiai-kiai Indonesia. Mulai yang NU, setengah NU sampai ahli sunnah, sampai setengah ahli sunnah. Niku atas nama ilmu saya baca. Ini penting untuk kepastian bahwa Quran itu milik semua. Tidak milik kelompok tertentu, tidak milik ormas tertentu. Sehingga ini kalau maknani sesuai makna teks Kiai Bisri, dados kula maknani Jawa Pegon sesuai tulisan Kiai Bisri. Kalau cerita tentang Dzurriyah niki wonten Sami, wonten Rafi. Dulu yang diantara yang nulis ini namanya Kiai Nawawi. Kiai Nawawi niku mantu Kiai Munawir. Ketika mondok teng buyut kula teng Damaran. Jadi ketika proses cetak di Menara Kudus, di antara penulisnya itu Kiai Nawawi, seorang hafid menantu Mbah Munawir. Mungkin ini kalau mau coba duha, tapi sederenge kalau mukodimai, kalau maknani persis, tidak ada yang saya rubah. Kalau cerita tentang beberapa yang ngaji di sini. Antar mufassir, mufassir yang memang benar-benar mufassir, bukan permakan yang dimaklumatkan sebagai mufassir, mufassir asli. Itu mengukur orang ngerti ndak itu gampang. Misalnya begini, nanti di Wadduha, ini nanti sama makna di Wadduha. Ada kata ألم يجدك يتيما فآوى. Kemudian ووجدك ضالا. Mungkin kalau makna ini ini hanya beberapa menunjukkan betapa Kiai Bisri itu sebelum menulis itu mutola'ah. Teng mriki ditulis ضالا ingkang ora ngerti. Jadi ووجد lan nemu sapa ربك ing sira, niki mboten kula rubani persis. ضالا ing wong sing ora ngerti. فهدى mongko nuduhaken أي ربك ing sira. Jadi begini Raffi, sampai saya kasih tahu. ضل itu asli maknanya bukan sesat tuh boten. ضل itu tidak tahu. Kemudian tidak tahu itu untuk hal yang ekstrim, tidak tahu Allah itu namanya sesat. Wong kok ora roh Pangeran itu kebablas. Tapi nek ora roh dhuwit kados kula niku wong apik. Maksudnya ora roh dhuwit niku ora kudu ora duwe dhuwit. Maksudnya mboten nate berjuang atau pidato atau apa, hitung-hitungane dhuwit mboten. Niku mboten kiai niku. Radi Yahudi niku nek kabeh hitung-hitungane dhuwit. Radi mboten, radi niku nggak boleh seorang ulama hitung-hitungannya uang. ضل itu maknanya sesat. Sehingga dulu orang Arab bilang orang yang nggak tahu jalan ya ضل عن الطريق, dia tidak tahu jalan itu. Nah, karena kelamaan orang itu maknanya ضل sesat, sehingga kebingungan ketika ada ayat ووجدك ضالا, karena Nabi tidak mungkin distatuskan apa? Sesat. Itu resiko atau efek dari orang tidak mempelajari ilmu lughat secara jelimet, secara detail. Sebetulnya ضل itu ضل عن الطريق، ضلت الناقة, onta saya hilang. Itu biasa di bahasa Arab. Nah, sehingga saya beri sekian contoh. Nanti kalau maknanya urut ini cerita betapa alimnya Ki Bisri. Karena sanad saya, sanad kita semua dengan Ki Bisri itu mirip-mirip. Ki Bisri alim itu ngaji ke Khalil Harun. Ki Khalil Harun keluarga Sarang. Beliau masih keponakan sama Mbah Ghazali, pendiri Madrasah Pondok Sarang asmane Mbah Ghazali. Gadah dulur asmane Mbah Sintok. Kemudian kita terus wonten Mbah Khalil Harun, terus wonten mantu Ki Bisri, terus wonten Durya Mbah Mus, Mbah Khalil, terus Gus Adib dan seterusnya dzurriyah. Nah, dulu Mas saya Sarang Ki Khalil Harun itu punya kakak yang sangat alim, asmane Umar Harun. Niku riyen ngaos teng Mekah era kakaknya Sayyid Abi Bakar Sato, namanya Sayyid Umar. Terus beliau dapat ijazah, syaratnya alim apal kitab matan. Makanya syaratnya wong alim itu harus banyak hafalan. Kemudian sebagian kiai yang ngapalkan betul, sebagian wajibkan ke santrinya, kiainya ndak apal. Nah, itu mulai musibah nih. Sibuk methuki tamu, sibuk methuki tokoh politik, terus santrinya diwajibno, ini ora. Lah, ini pun mulai kacau nih. Saya alhamdulillah ada jenis kiai yang seperti itu. Terus niki cerita wong apik. Mboten, niki mboten nyindir sinten-sinten, niki biasa mawon, mboten nyindir sinten. Nggih pancen ngoten, maksudnya normale ngoten. Nah, sehingga Kiai Umar niku gada kitab namanya Islahu Alsunil Waro. Ini semacam alfiyah nggih tentang nahwu. Kiai Khalil nggih alimnya yang paling malakah nggih nahwu, Kiai Khalil Harun. Era Kiai Bisri nggih sing paling malakah nggih nahwu. Meskipun beliau mutabakhir di beberapa fan ilmu, tapi paling paling malakah nggih nahwu. Sehingga beliau nulis Ausatul Masalik, terjemahnya Alfiyah bin Malik, nggih kados mun malakah, mun nyaman mawon. Mun kula terusaken. Dolan itu dipakai Quran di beberapa ayat. Misalnya anak-anak Nabi Yakub itu bilang ke bapaknya, padahal bapaknya seorang nabi. Ketika bapaknya terlalu merindukan Yusuf yang hilang, itu disebut innaka lafi dhalalikal qadim. Apa? Innaka lafi dhalalikal qadim. Engkau bapak terlalu rindu ke Yusuf. Rindu yang sampai orang nggak terkontrol itu bahasa Arabnya juga innaka lafi dhalalikal qadim. Begitu juga ketika Zulaikha begitu mencintai Yusuf sampai kehilang kestabilannya. Itu orang Arab atau pengikutnya atau orang sekelilingnya bilang inna lanaroha fi dhalalim mubin. Jadi kata dolan di sini itu sepadan dengan kata-kata dolan yang digunakan untuk orang-orang baik. Tetap dibahasakan apa? Dolan, tapi bukan berarti tersesat dari petunjuk, tapi tersesat dari hal yang harusnya tahu tapi sementara ini tidak tahu. Ya, makanya di sini Mbah Bisri maknani dolan ing ora ngerti. Terus fahada. Nah, kalau maknani dari awal kersane barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha, demi waktu duha, niki kula anut persis. Walaili, demi bengi, idza saja, nalikane nutupi apa lail. Ma wadda'a, ora ninggalno ka ing sira sapa rabbuka pangeran ira, wa ma qala, lan ora gedeng e rabbuka. Nah, niki terus Ki Bisri tenggene penjelasan ngendikan siji wektu Kanjeng Nabi susah prihatin jalaran rada suwi ora ana wahyu tumurun. Sehingga suarane wong-wong kafir anggregetake banget. Terus beliau cerita bahwa asbabun nuzul ini adalah komentar-komentar orang kafir kalau wahyu terlambat itu berarti Muhammad sedang ditinggalkan Tuhannya, sedang diabaikan. Terus ada maklumat dari Allah, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Artinya begini ya. Tanpa nyindir siapapun, sebetulnya kritik atau suara di luar sana, termasuk suara orang kafir, itu ternyata sama Allah ya dijawab. Bukan karena orang kafir terus la yu'ba'u biqaulih, kita abaikan pendapatnya, kita biarkan. Kalau perlu dijawab ya dia apa? Jawab. Toh jawaban itu kalau objektif, kalau real, itu pasti itu yang didengar. Saya ulang lagi, jawaban itu kalau objektif, real, itu pasti yang didengar. Karena tidak ada ceritanya hak dengan batil itu menang apa? Batil. Dalam pepatah orang-orang sufi yang ahli hakikat, la thaqata lidzzolam amaman nur. Nggak ada ceritanya segelap apapun gelap gulita bisa mengalahkan cahaya. Kamu di hutan kayak apa gelap gulitanya? Kamu bawa satu korek itu menjadi padang apa enggak? Padang tetap. Nggak ada gunanya semua. Gelap kayak apa kalau ada nur, la thaqata lidzzolam amaman nur. Makanya saya ini termasuk jenis kiai yang pede, percaya diri. Bukan karena saya merasa paling benar, enggak. Barang hak itu pasti menang, pasti didengar. Saya berkali-kali cerita, logika tauhid itu logika yang bisa dianalisis dengan cara apapun. Dan saya cerita di mana-mana. Sehingga ketika malaikat jumawa bahwa iman mereka lebih tangguh dari manusia karena mereka syahidu al jannata wan nar. Mungkin sebagian malaikat itu ikut bikin neraka, ikut bikin surga. Tapi imannya tentang Allah itu manusia kita yang di sini itu tidak kalah. Termasuk nyuwun sewu, sing biasa delok dangdut, sing biasa mancing gak jelas, sing biasa ngerumpi, sing biasa ngopi, kok imannya gak kalah mbek malaikat. Iman tasdiknya ya, jangan tanya solehnya, solehnya pas-pasan, tapi imannya itu bisa bisa luar biasa. Karena apa? Semua kalau ditanya, ini kata Imam Amudi, manusia itu kalau ditanya angka 2, 3, pasti asal usulnya apa? 1. Makanya saya cerita di mana-mana. Syekh Mahfud At-Turmusi itu adalah guru-gurunya Mbah Hashim. Orang tahu semua, sanad Mbah Hashim paling dipakai itu lewat Syekh Mahfud Termas. Meskipun Mbah Hashim ya pernah ngaji Mbah Soleh Darat di Semarang, tentu ngaji abahnya Mbah Asy'ari. Tapi yang paling sering dipakai itu Syekh Mahfud At-Turmusi. Beliau ini murid langsung dari yang karang I'anah, namanya Sayyid Abi Bakar Syatha. Itu Syekh Mahfud At-Turmusi itu yang ngarang Nailul Ma'mul. Syarahnya Lubbul Usul, karangnya Syekh Zakaria Al-Ansori. Dan dari karangan itu pula Mbah Sahal bisa ngarang Thariqatul Hushul. Juga nyarahi Lubbul Usul. Dulu naskah itu ada di Kiai Mansur, abahnya Lek Qayyum itu. Karena Kiai Mansur bin Khalil, Kiai Khalil termasuk khatibnya Syekh Mahfud apa? At-Turmusi. Mboten sing NU ben ngerti cerita NU yang dari segi keulamaan. Ben ora men krungu cerita yang lain, cerita sing dari segi keulamaan. Sehingga Imam Amudi terus cerita. Beliau ketika wafat, itu muridnya itu janggal, janggal itu ragu. Guru saya masuk surga ndak? Karena hidup-hidupnya itu ngajar matematika. Mboten ngajar hizib, ya ora ngajar istighosah, ngajar napa? Matematika. Tapi di luar dugaan, di alam-alam kasyaf, alam roh itu Allah ngendikan gini. "Ya Amudi." Terus didudukkan di kursi terhormat. "Kamu ngajari malaikat saya tentang tauhid. Mereka ngira kalau tauhid manusia itu kalah dengan malaikat." Imam Amudi ngajar. "استدل على وحدانيتي بحضرة ملائكتي." Sama siapa teksnya? استدل بوحدانيتي على وحدانيتي بحضرة ملائكتي. Tunjukkan logika tauhid di depan para malaikatku. Malaikat mendengarin semua karena mereka nggak ngira ada logika yang menjadikan orang begitu yakin bahwa Allah itu الواحد الأحد الصمد, Allah itu Esa. Imam Wahidi dengan gampangnya ngomong, Imam Amudi. الاثنان والثلاثة والرابعة إلى ما لا نهاية له نسبة ذلك إلى الواحد نسبة الفرع إلى الأصل. Hanya satu satu qadiyah. Angka 2, 3 sampai 1 miliar, 1 triliun, نسبة ذلك إلى الواحد. Kalau dibanding angka 1, semuanya نسبة الفرع إلى الأصل. Semua itu cabang, yang pokok adalah satu. Jadi alam kayak apa jumlahnya, kayak apa ruwetnya, tetap dimulai dari satu. Yaitu Allah الأحد. Itu malaikat mantuk-mantuk semua. Mandek man potongannya do ngono kok iman. Maksudnya ngono ya macam-macam, ono sing mancing, ono sing proposal, ono sing macam-macam lah. Imane iku ya tetep, melane kula niku bae jare kiai, kula niku jare wong akeh rodok kiai lurus. Sing ra lurus lah nek masalah iman tetep top. Tapi aja tuntut bener nemen-nemen. Tapi nek masalah iman itu pun harga mati kan. Karena logikanya tadi. Logikanya luar biasa. Kedua, Imam Amudi gambar, ya gambar, kados kula kan ra iso gambar. Nah, Mbah Mus saged, Mbah Mus niku gambare saya. Itu sangger gambar. Orang tuh mau gambar dinosaurus, mau gambar ayam, gambar gedung, mesti dimulai dari satu titik. Itu نقطة الوجود. Niku isyarah ning الأحد الصمد, niku Allah Subhanahu wa taala. Makanya Quran dimulai بسم الله الرحمن الرحيم, dimulai dengan apa? Titik, titiknya ba. Itu singkatan dari بي كان ما كان وبي يكون ما يكون. Mulane kula suwun niki barokah ngaji, jenengan harus yakin dengan keyakinan iman seperti itu, kalau kita ngalami problem ekonomi, problem politik, problem sosial, iman ini tidak bisa goyah. Karena berdasar wajib akli. Napa berdasar wajib akli? Bahwa wujudnya Allah itu wujud sing berbasis wajib napa? Akli. Hubungannya dengan akal, tidak dengan sosial. Kalau hubungannya dengan sosial kan orang Islam kere-kere, wah berarti Islam ra bener, berarti wonge kere-kere. Tapi kere lah, nak masalah iman tetap ndablek, harga mati ini. Itu barokah pengajaran bahwa iman itu kategorinya masalah wajib nopo akli, bukan urusan sosial. Mulane kula nak disenengi tiyang kathah ya susah. Susah kula niku kuwatir kula, hubungan kula mbek masyarakat itu urusan sosial. Nak tak tamoni utawa mertamu teng kula tak manggakno matur nuwun terus seneng, nak tak baro terus gething, itu bahaya. Wong seneng wong apik kok berdasar servis sosial itu bahaya. Mulane kula termasuk kiai sing gak nampa tamu. Pancen tak jajal ben senenge nganggo wajib akli. Tapi kula nu radi keramat, lalah ra ngefek. Maksudnya nak sing ra pati keramat aja niru terus. Mboten, iki cerita, cerita fakta, mboten guyon. Beberapa kiai ini, "Gus, kula ora nampa tamu kok ya guling tenan." Pokoke nak ra keramat ora usah jajal. Maksudnya nak kula niku yakin hakul yakin bahwa agama ini harus dikawal dengan wajib akli. Sehingga pilihan beda dalam pilkada, pilpres, pilihan ormas nggak ngefek. Karena urusan iman itu urusan wajib nopo? Akut. Niku penting. Mohon kalau terus niki kalau niat mulang putu-putu niki sami mulang. Wow, dawuhe Mbah Mus kudune sing maca iku kowe. Dadi kula niki sementara sampeyan maca niki putu-putu nih. Nggih mestine top kula, wong tuwa kula. Mohon kalau terusno. Jadi kalau antar mufassir, ketika Mbah Bisri maknani ضالا ingkang ora ngerti, itu langsung tahu betapa beliau itu belajar. Nggih kula waca, guys, di beberapa tafsir. Sing pokok-pokok man. Karena yang baca ini sudah banyak, di antaranya Ki Haris Shodaqoh teng Semarang, pernah Mbah kula Mbah Muat teng Kajen, yang baca Al Ibriz itu banyak di Wonosobo, keluarga Ki Munta itu banyak. Sehingga untuk makna urut monggo lah ngaji kalian tiang-tiang, termasuk tentu utamanya Mbah Mus sendiri. Kalau waca kata ووجدك ضالا tenggene Sawi diterangkan pertama di Jalalain. عما أنت عليه من الشريعة. Engkau itu tidak tahu syariat apa yang harus Anda ikuti, karena di Arab itu ada sekte jahiliyah, ada agama yang lebih tua, yaitu di Medina ada Yahudi Nasrani. Nabi saat itu belum tahu harus ngikuti yang apa. وجدك خاليا من الشريعة فهداك بإنزالها إليك. والمراد بضلاله كونه من غير الشريعة. وليس المراد به الانحراف عن الحق. Jadi yang dimaksud ضالا adalah Nabi tidak tahu harus ikut apa. Pas itu kan ada kelompok besar yang nyembah berhala, ada kelompok besar ya, ada Nasrani, Yahudi, dan beberapa yang lain. Nabi nggak tahu harus ikut yang mana. Lah, itu di situ maksudnya apa? ضالا, karena Nabi itu umi, umi itu tidak tahu. Kemudian dikasih tahu Allah ini إن الدين عند الله الإسلام misalnya. Ya clear ya, terus betapa alimnya Ki Bisri ketika milih ضالا dimaknani napa? Sing ora ngerti. Jadi andai kan kok من أول الأمر Ki Bisri kok maknani ضالا wong sing tersesat. Beliau masih sugeng mungkin dikomplain Mbah Maksum, Mbah Dawi, Kiai Kiai Lasem sing alim-alim, mungkin di sini dikomplain Mbah Mabrur, Kiai Kiai alim di sini. Berhubung sudah benar, maka dibiarkan beredar. Ya akhirnya laris. Ojo bakas royalti ini rapi cilik. Laris itu maknanya عم نفعه, ojo terus hasilnya duwe akeh. Ora oleh bakas dosa. Ya laris itu maknanya apa? عم نفعه, manfaatnya akeh. Ojo ini nak laris berarti hasilnya akeh. Jahiliyah, pikiran niku jahiliyah. Ya ame same, ojo diutek ngono, ora apik. Oh, tak wamuk tenan nak uteke ngono. Ya kersane ngertos tenan. Jadi kalau antar mufassir itu satu kata, misalnya begini. Saya cerita pentingnya nahwu ya. Misalnya maknani bismillah. Itu orang nahwu lebih berdebat begini, bismillah itu kelawan nyebut asmane Allah. Yang kamu mintai tolong itu Allah apa namanya? Ngono sudah dibahasan. Ya Allah. Akhirnya terus dimaknani bismillah klan asmo kang yaiku Allah. Berarti الاسم عين المسمى. Itu orang nahwu. Tapi kalau orang balaghah ndak, lebih jelimet. Orang Arab itu kalau hormat sama seseorang itu nggak etis kalau nyebut langsung. Misalnya saya hormat Mbah Mun atau hormat Mbah Mus. بحضرة الشيخ، بمجلس الشيخ. Yang kamu hormati itu majlisnya apa orangnya? Majlis itu tempat duduk. Saya datang ke majlis syekh. Kamu majlis itu kursinya. Kamu ngaji sama kursi apa sama syekhnya? Syekh. Tapi orang Arab ketika hormat seseorang itu bilang حضرة الشيخ, مجلس الشيخ, مقام الشيخ. Nah, karena Allah itu begitu terhormat, maka bukan langsung billah tapi apa? Bismillah. Itu على عادة العرب ketika hormat itu dimulai dari sesuatu, misalnya بحضرة الشيخ, بمجلس الشيخ. Jadi ilmu itu sampai sejelimet itu ya sama-sama masuk akal. Karena memang ditulis oleh orang-orang yang luar biasa. Misalnya lagi Ar-Rahman. Mungkin kalau Anda latihan nahwu, Ar-Rahman itu naat. Naat itu sifat. Sifat itu apa? Sifat umumnya itu misalnya begini, جاء زيد العالم. Sebagai pemisah ada زيد sing الجاهل. Wes wae kula mboten guyon, mungkin mau itu hasanah kedua ketiga ini mboten serius, mboten nopo. Kula bagian sing serius. Bagian sing إلى الجنة. Lha mboten pancen Quran mesti إلى الجنة tuh bocah. Sama oleh gedeng kula, tapi gedeng Quran neraka. Mulane kula pun matur Mbah Mus, kula mboten pidato tak maos Al Ibriz. Mergo maos kula niku mesti mutu. Mboten krana sombong, pancen kula sinau. Timbang tawaduk ora sinau, atok pokrol tapi sinau. Kadang-kadang iku nggo nutupi bodhone wis tawaduk. Tapi ra sinau. Masalah niku cara. Kula gadah kitab namanya Sajaratul Ma'arif, niku wonten judul ngeten, باب ذكر الرجل مناقب نفسه. Bab orang harus menyebut kelebihannya. Nabi Yusuf itu ngendikan إني حفيظ عليم. Saya beri contoh di mana-mana. Dokter gigi itu menyebut ahli gigi, dokter bedah, dokter kandungan. Itu harus nyebut. Kalau gak nyebut, kamu anak mape lahir golek dokter bingung, kabeh tawaduk, ra gelem memperlukan. Paham ya? Lho, nak aku ora ngaku ahli tafsir, terus kayak ngaji Rafi sik cilik ini, terus takok, "Kitab Mbah payu piro?" kan yo repot. Saya teruskan ya. جاء زيد العالم itu sifat itu apa? Oh, itu للفرق, untuk membedakan ada Zaid yang jahil. Karena kampung itu ada Zaid yang jahil, ada Zaid yang alim. Makanya kita bilang جاء زيد العالم. Tapi ليس هناك إله غير الله. Di luar Allah itu tidak ada Tuhan, sehingga kata Allah tidak perlu ada farik. Allah itu tunggal, Allah itu esa, Allah itu satu, sehingga nggak perlu ada pemisah. Kalau kamu katakan Ar-Rahman itu sifatnya Allah untuk memisahkan. Memangnya ada Allah yang tidak Rahman, memangnya ada Allah lain yang tidak Rahman. Itu bento cara masalah nahu, dihujat betul pendapat yang Ar-Rahman itu صفة للمدح, sifat untuk muji. Misalnya, nyuwun sewu, kamu seneng Sri atau seneng Zainab. Kalau nggak nambahi Zainab yang cantik tuh gak lego. Meskipun satu kampung hanya ada satu Zainab. Orang nyebut Mbah Mun, kalau nggak nambahi alim tuh gak lego atau wali. Orang nyebut Kiai Miftah, nak ra tambah Rois Am gak lego. Meskipun ya ada Kiai Miftah yang lain yang gak Rois Am. Nyebut Gus Yahya mesti ketua PBNU. Nah, ada kata yang disebut untuk nuruti nyaman. Nyaman itu enak kali. Nah, orang nyebut Allah itu tidak nyaman tanpa nyifati Ar-Rahman, Ar-Rahim. Akhirnya ditemukan, oh, ada sifat للمدح, ada sifat ذكر الشيء للتلذذ. Nyebut itu udah harus sebagai, karena kalau dikatakan للفرق، كأن هناك إلها sing غير الله, berarti ada Tuhan selain Allah yang sifatnya tidak Rahman. Roh. Itu sejelimet itu ilmu yang ditekuni. Nah, itu sudah makom yang wis selesai lah masalah rofa nasab niku napa? Selesai. Nggih kados kula lah niku rofa nasab pun selesai. Mun kula terusno niki tesih nderekaken kersane Mbah Bisri. Ya, dados beliau benar ketika maknane ضالا niku, nah, engkang ora ngerti napa, engkang ora ngerti. Terus teng mriki kula maca surat Duha mawon. وأما بنعمة ربك فحدث, teng mriki lan anapun kelawan nikmate Pangeran ira, فحدث mongko nyeritakno sira. Ya, kalau Anda dapat nikmat atau apa itu harus cerita ke orang lain. Nah, lan marang nikmate Allah rupa kenabian khususe seliramu supaya ngomong-ngomongake. Niki teng penjelasannya. Nah, begini, jangan semua nikmat Anda ceritakan. Nah, cara bapak kulo, bapak nak cerita, aku di santri ya, neng Kajen, bapak riyen di antara gurune Mbah Dolah, Mbah Dolah Salam. Nak duwe dhuwit kemal kemul turu turu. "Kang, kenapa ke turu turu?" "Duitku lagi akeh, Kang." Kok nak ketok duwe dhuwit diutangi. Tapi nak ora duwe dhuwit, nganggo celana jasan ning ndi metu bupati. Jadi terus bapak nanti nerang, bapak itu kalau nerangkan saya itu simpel cerita. Wong puk, saya itu dulu heran sama bapak. Bapak itu senengannya kancanan wong melete. Seluruhnya dijanggal. Wong melete itu kalau yang nggak paham kan jenenge sombong. Ini bapak suka kancanan wong melete, wong melarat sing melete melete itu seneng. Setelah saya jadi kiai, ternyata seneng kancanan wong melete. Karena kok hidup itu selesai. Ora enak, Gus, dadi bupati, esuk-esuk ngantor, ribet, enak dadi wong cilik, ngopi mingkrang bebas. Pokoknya pukrul-pukrul dhewe. Ora enak dadi menteri di atasan presiden, sing ngene iki bebas urip. Tak angen-angen memang cara dia nompo qodo qodar ya melete ini. Jangan-jangan cara Allah itu tidak melete, tapi penerima qodo qodar, penikmat qodo qodar. Jadi kalau saat ini di sekelilingi wong melete. Paham ya? Nah, terus misalnya kowe duwe tamu, teko-teko mending ini, "Gus, duit kula kuatah beto mobil," kan yo ora kepikiran nyangoni, yo ora kepikiran ngeterno. Nak lelat, lelet potongane rong mangan, kan ngel-ngel wong. Jadi وأما بنعمة ربك حدث itu penting. Kayak sowan Mbah Mus, sowan aku, "Pun Mbah, aman Mbah, dhuwit pun marung pun sedanten pun, jenengan ngendikan mawon kula rungokno." Dan nek ketok klelat-klelet bareng kon mulai ra mulai-mulai nyangoni ngetero kan yo ribet. Nah, cara bapak, jangan-jangan wong melarat Indonesia sing mlete-mlete itu dididik di Wali Songo, mlete terus wae. Nek iku caram syukur. Lho, kula nate dikandani kanca kula, sing sakjane alime mbek kula niku kacek adoh, tapi dekne iku senenge ra karuan. Kalah alim ku seneng. Alasannya sederhana. "Gus, jeng ben niku dipanggil, he wong alim-alim mlebu swarga. Sing kedua, he para penggemar. Lah, nek trimo penggemar wis cukup, lah lha apa alim barang?" Jadi cara dekne pinter dekne. Cek goblok ke alim barang, wong seneng tok wis cukup. Jadi kula bedekne dianggap goblok. Angger saiki wis dadi kiai, angger ra iso takok kula. Oh, nak takok ya sik mlete. "Gus, sakjane kula saged nggih jaga tawaduk, kula tanglet jenengan." Nganti saiki ora gelem ngaku kalah pinter mboten purun. Oh, asemane tenan iki. Wes ngoten. Tahu dolan dengan kula bareng jamaah, kan isen kiai ini kok aku goblok. Ya tetep jamaah diomongi, "Nggih niki jaga tawaduk kula teng Gus Baha. Kula tangklet, tapi bukan berarti kula mboten saged. Wong tawaduk perintah Allah Subhanahu wa taala." Terus takok. Ya Allah, kok ana makhluk ngene iku. Dadi mboten ben niki putu-putu ben rada terus dadi kiai manhajeku kathah. Kula cerita wong mlete sing bener. Ada suatu saat tuh sahabat tuh miskin, miskin dan ya miskin, susah. Niku nak melaku mletene ra karuan. Sampai Nabi melihat itu ما هذه مشية. Ini tidak gaya melaku. Misyah itu wazannya fi'lah, Rafi. Jadi kalau masdar fi'lah itu hay'ah. Jadi جلست جلسة زيد dari saya duduk kayak gaya duduknya apa? Zaid. Tapi kalau jalsah itu marrah. Jadi وفعلة لمرة كجلسة وفعلة لهيئة كجلسة. Ini jalan ما هذه المشية, ini bukan gaya jalan yang diridhoi Allah. Tapi terus si miskin ini tapi aneh, saya dapat kabar dari malaikat bahwa orang itu diridhani Allah dengan gaya jalan seperti itu. Iki wong mletene ra karuan, mlaku niku pleta-plete. Nabi ku janggal, ini gaya jalan yang nggak diridhoi Allah, tapi orang ini kok Allah suka. Diceluk, "Cung, cung, rene. Mlaku kok Allah ora seneng, tapi info terbaru, nak mbek kowe mlaku ngene iki ku seneng." Terus jawabnya lucu. "Niku Nabi, kula niku wong melarat. Kabeh wong darani kula anut jenengan niku tersiksa, terus tambah melarat. Wong ben roh, nek kula melok jenengan bangga, mulane kula mlete." Eh, mademan ke dibener Pangeran. Dadi ya koyo pengajian itu niku. Ngaji teko angkat koyo orang kaya, suweneng apa ngaji. Orang baik, terus pleta-plete orang baik. Pecinta tafsir Al-Ibriz, pleta-plete. Ternyata Allah seneng. Ketika orang lain seneng duit, seneng paket, kowe seneng Al-Ibriz. Wis ora paham lah, pokoke seneng. Dadi mulane sing mlete nggih diterusno mawon niku. Tapi ya nak melas yo sakake kula, sakake Mbah Mus, terus nyangoni barang, terus ngekeki mangan masal barang ribet. Tak wis mlewete kaya selesai urusan duniawi napa? Selesai kaya من أهل الجنة ngoten pun. Lah, mulane وأما بنعمة ربك napa? فحدث. Nah, ini yang terakhir kalau cerita, saya punya kitab namanya Al-Basit. Sudah saya cek, Al-Ibriz itu tentu ikutnya Jalalain sama As-Sawi, itu notaben di syarah-syarah yang dibaca di Indonesia. Tapi Imam Suyuti sendiri hampir semua kitabnya itu nginduk kitab Al-Basit. Al-Basit itu karangannya Imam Wahidi. Itu kalau ngartikan وأما بنعمة ربك فحدث itu begini, lebih lebih khusus. Nggih kula waca man. قال مجاهد, Mujahid itu muridnya Ibnu Abbas. وأما بنعمة ربك فحدث أي بالقرآن وكان القرآن أعظم ما أنعم الله عليه. والنعمة هي القرآن والتحديث به أن يقرأه ويقرئ غيره. Jadi وأما بنعمة ربك فحدث yang karuan absolut, yang mutlak itu kamu cerita tentang Quran. Jadi saya misalnya cerita, Quran ini artinya gini, tafsirnya gini. Bukan cerita kenikmatan yang pada saya itu bisa micu hasud. Ya, misalnya nyuwun sewu, kiai-kiai desa ngiyai 20 tahun ra sugih-sugih, kula niku jek enom wis sugih kan terus cerita. Enak dadi kiai, aku ngiyai ning Jakarta kan ya rada duwe dhuwit. Ngiyai 20 tahun ning desa niku wis. Ngenteni wong mati lagi duwe dhuwit. Lho, kula niku nate roh dhewe, mboten jare. Wonten kiai desa ku adol akik teng bapak. Iya, akik kula nu tuku 15.000. Zamane pun saya 15.000. Kena apa kok ora duwe dhuwit? Wis suwi ra ono mati. Mergo dekne iku mudin. Mudin wis biasanya untuk order seminggu sampai apa iku. Bapak boleh guyu ra barbar ya, wah. Ya ono ngono bareng. Dadi serepot. Maksudnya ngeten, nikmat yang sepihak kados kula misalnya kan termasuk kiai sing duwe dhuwit terus cerita kan yo rawan wong hasud. Bak ngene lagi pirang dino di mobil, aku ngene 20 tahun diamuki bojo ra duwe dhuwit kan sakit. Tapi nak kula cerita Quran tuh kan aman. Maknane iki ngene, maknane iki ngene kan aman. Paham sih kalau maksudnya? Jadi kalau nikmat subjektif, nikmat yang kita alami itu kadang cerita orang lain itu orang bisa hasud, bisa memicu. Tapi kalau cerita Quran, makanya maksudnya balik malih teng Mbah Bisri, Mbah Bisri tenggene nikmati robbika niku ditulis mulane niki nggih, niki mboten gawe-gawe kula. Jadi teng Bisri niku jelas nikmati robbika teng mriki diberi catatan tentang nikmat kowe dadi nabi. Nggih, iku nikmat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk wahyu kang rupa napa? Quran. Nggih, kang rupa napa? Quran. Nah, ini penting kula aturaken. Kadang-kadang orang cerita nikmat apa saja diceritakan orang lain, bareng cerita duwe dhuwit akeh nglakoni wa amma bi nikmati rabbika hadis wae diutangi terus ngeles. Cerita di pengaruh ning Jakarta bareng, "Gus, titip ponakan," kok dadekno polisi, mbok dadekno apa, ngeles. Seringnya kan begitu, cerita nikmat keren, bangga, jebule wae dijaluki tulung ngeles. Artinya gini, cara kula bener ke Bisri. Jadi kadang-kadang ayat yang amah itu harus dijelaskan. Yang karuan tidak resiko nikmati robbika itu nubuah atau cerita Quran. Karena kalau cerita karir-karir pribadi itu bisa subjektif dan bisa memicu. Paham ya? Makanya dawuhe Ki Bisri lan critakno tentang nikmat.